Masyarakat dusun Pandansari umumipun sugeng dalu, sugeng kebanggian malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan. Gebyar reok setia kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai. Oh yeah. Dalu meniko gebyar reok setia kawan nyambut gawe bebarengan Wita Audio Sound System
saking kerasa pelukisan Kedung Jajak kagunganipun Haji Subekri artis production multimedia video syuting Mas Eko ke langsung jadi saking Dawan Lor Sukodono dalu menika kebiar yang setia kawan diundang langsung utawi dipun tangga Bopo Kampung Biarsa Ibu Kampung Biarsa sekeluarga sesarengan brejengan kalih nggih sesarengan Bapak Sulsono saking Pandansari kumpul teng dalemipun Bapak Kampung Biarsa sekeluarga kangge margi utawi menghibur kehadiran para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh panjenengan kula aturi amirsani dos pundi kebiare reok setia kawan ikdalu menikah sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani non glenon monggo mas ora ya raso kaku dewa putri tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia
Engkang nomor siji Bapak Insinyur Soekarno Anyipta Dasari Negara Pancasila Alambang Sang Manuk Garuda Iya Sang Manuk Raja Wali Sing gagah perkasa Iya titisane Sang Resi Jetayu Ana tulisane loro Sing siji Cilik tulisane Unine Bhinneka Tunggalika Dadi negara Indonesia Keperang-perang macem-macem pulau Macem-macem suku Macem-macem bahasa Macem-macem agama Lan macem-macem seni lan budaya Salah sijine nggih wonten reog Ponorogo Tapi jiwane tetep dadi siji Ya nyawiji Sing siji gede tulisane Unine Pancasila Panca iku limo Sila iku dasar Dadi dasare negara Ana limo pacemi Padha karo rukun Islam Ya rukun salat Limo Macemi Gleber-gleber Sang Manuk Garuda Lambangi negara kita Melebu dalemipun kampung biarsam Ibu kampung biarsam Sekeluarga Presiden Soekarno Anyipta dasare negara
putra wayah utawi putu wayah, bapak kampung biar sam, ibu kampung biar sam, ditumpakno sang manuk Garuda lambangi negara kita Republik Indonesia. Kalian kula sukani pam bukan gending request saking Mas Herul nggih kersake impen-impenen kali mengejar badai, lek mengejar badai bijing Mas teng lesehan nggih jali niki reok reok niku kudu gending Jawa kalian Banyuwangi ngapunten ngersake impen-impenen mama. Yo. Bersama setia kawan. Yeah.
pambukaning pagelaran reok setia kawaning dalu menikawi para rawuh lengseri sang manuk Garuda tan kocapo panjenakulatri amirsani muncule sang Prabu Singobaro Sakti Mandraguna nanging ora padha karo menungsa liyane. Sang Prabu Singobaro awake menungsa sirahe singa utawa macan gandra-gandra marang Dewi Sangga Langit putri saking praja kadipaten Kediri. Prabu Singobaro ngutus wadya bala agawe nglamar Dewi Sangga Langit amargi Prabu Singobaro ora padha karo menungsa liyane awake menungsa singa sirahe singa utawa macan lelamarane Prabu Singobaro ora ditampa marang Dewi Sangga Langit. Oi Dewi Sangga Langit kowe gawe murkane Prabu Singobaro gara-gara kowe ora gelem tak pek bojo Dewi Sangga Langit bonjleng-bonjleng iblis laknat iya jejogetan iya dunyaku iya bandaku Dewi Sangga Langit iya jokatimbalan kakang joko negaramu leorati joko Prabu Singobaro murka wadya bala wadya bala ayo brak-abri kenegarane Dewi Sangga Langit digawai banjir getih Prabu Singobaro Sakti Mandraguna Oh, yeah.
Prabu Singobaro sampun sowan dalemipun Bapak Kampung Biarsam, Ibu Kampung Biarsam sekeluarga. Nggih monggo putu wayah Bapak Kampung ditumpakno kalian kula sukani gendeng mama dikei ojok sampe lali nang janjine mama. Yeah.
Singobarok ing dalu menika para rawuh panjenengan kula dirami pagelaran ingkang nomor telu mudune widodari widodari ayu ayu rupane lenggak lenggok melakune sawan dalemipun bapak kampung biarsa ibu kampung biarsa sekeluarga agawe tari gandrung Banyuwangi sugeng dalu para rawuh sugeng hampir sandi dibawa mama Yeah.
Rayun. Kula Rayun. Iki ana arek wedok ayu-ayu yo. Ayu-ayu lho Rae. Cipit-cipit. Cipit-cipit. Blekep-blekep petekur maeong yo. Petekur maeong. Semok-semok. Semok-semok. Bocorek badan sari tadi peseng ngamuk yo. Ngamuk lurae. Sampun sawan dalemipun bapak kampung biar sam, ibu kampung biar sam yun. Anjel lurae ngono. Ngelajengaken tari gandrung Banyuwangi. Iyun Banyuwangi, Banyuwangi lurah. Khusus agawe menghibur para tamu, terutama derek-derek masyarakat dusun Pandan Sariun. Enjing. Dayun. Kula lurah ngono. Kersane tambah gayeng tambah rame tari gandrung Banyuwangi disukani gending-gending yun. Anjel urae. Niki wonten pamundutan saking Mas Deni Gunawan mangke Mas nggih. Tapi saderengipun kula minangkani gending, kula badhe nimbali kang Darma Ganti utawi sing nanggap yun. Semangga urae ngono. Nggih, monggo. Penghormatan nggih dumateng ingkang minulya Bapak Kampung Biarsam, sareng ibu kampung Biarsam, sareng putra penerus Mas Dedi Gunawan. Oke, okay. Sesarengan perejengan loro, Mak Bapak Sulsono saking Pandan Sari putra penerus Mas Herul. Kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi. Oke, mboten ketinggalan nggih, areng-sareng derek-dereke bapak kampung Biarsam, ibu kampung Biarsam para bapak lan ibu-ibu nggih para sinoman. Kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping tari gandrung Banyuwangi. Dayun. Kula disukakan mama yun mikir. Semoga mama. Mama. Injil diawakatin dalam kakang ma. Dalu menikah ke reok setia kawan ditanggap bapak kampung biar sama ma. Injil. Pandan Sari. Disuting kalian artis Mas Eko. Oke langsung jadi ya. Dawan lor sukodono. Salone wida mama. Haji Subekri kerasa pelukisan keduk jajang paling pas disukani pambukani gending nape mama. Mak kualon kemawon to. Mak kualon jo. Oh,
tari gandrung pianyu lagi setia kawan. Salajengipun nggih gedhe-gedhing dari Mas Dedi Gunawan putra penerus Bapak Kapung Biarsa. Mama Siti. Setia kawan juga ya. Sound system istimewa. Asik.
Mas Dedi Gunawan dikai gending ngendang kembul Banyuwangi. Ojo nangis mama. Yeah.
Eka bedo request dari operator Wida ki didisikno mama kene dak didisikno dipateni salone payam. Jadi masih operator lembur minta gending pesen 10 juta ya. Ke gending Banyuwangi mama operator Wida gerigis gerigis yo. Sripi Sekar Jadilan kalian kebiar reok setia kawan mama niki ditambahi sak gendik cocok kangge gandrung Banyuwangi request saking ndak ono jenenge kroso penak mama gandrunge karo joget sing penak duh. Yeah.
mari pijet sehat mama. Ya tuh nggih krasa penak nggih gedhing terlahir teng wontene Tari Gandrung Banyuwangi amargi bekta cocok. Ayo nduk kundur alon-alon gandrung nduk. Lela la lela la le la lela la lela lu lela la lela la.